Ki sore ki jam 3:30 kira-kira iki, Lur, nyong lunga maring kebon biasa rencana lanjut ngarai kunir karo kencur sing winginane kalah ya urung rampung, malah mbok kapan rampung ya, Lur, mergane lemah atas juga lah. Iki nyong saiki menuju maring alas ke ketemu maning karo nyong tukang sing gawe ngalas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah ke nyong ceritane wis putul maring lokasi ke nyong langsung bae duweli ke wite kunir ya, Lur, ya anak kunir anak kencur anu campur baru orang genah ya tadi kita arai iku lah eman-eman mergane ngar tegebruskan daripada kecoas kan juah iki. Lagian cerian payu dadi ya telaten tek arai ora ketang anu semending akae ke, Lur. Hehehe, lah ketok duwili iki lho, ilaha illallah, lemah jan atas pol nggon aku iki, Lur. Lah guys, tek wadhe mergane mau kaya wingi ora langsung wadai, malah baline peteng dedet aja ke, Lur. Untung be lampu motor urip nggoro ya hujan mlakune gram kaya ke, Lur. Lah ke mobil wadai kande ke, Lur. Lah ke wis tek wadahi, lah ke langsung tek uyun ke makan sore juga 5:30 lebih ke, Lur. Yang mlaku menuju maring nggon motor ae ke, Lur. Lah ke alun-alun mlaku ke mergane kurang lebih ke jam 5:37 ya ke, tapi ya ora kaya wingi-wingi kon kosi jam 6 lebih kayak dadi kan peteng dedet. Lagi untung bae ning alas dadi katon padang ae ke, Lur. Lah ke, Lur, lah ke wis arep putul maring lokasi kendaraan iki, lah ketok kletak maning motor oli-oli lagi oli semen, Lur. Alhamdulillah iki, Lur. Lah ke langsung tok ciret karo karet iki kowe lagi harus ciret ya mbok rok supaya aja rogol ya, Lur. Nek jenengan seneng ya tolong di follow ya, nek ora ya abaikan saja ya, Lur. Terima kasih.